ikuti renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari kekasih Kristus, mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Monggo kita nyawisaken diri nampi wedaring sabda lumantar Ulun Kidung pasamuan Jawi angka 100 sang dosa 7. Sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya kula sujud manembah Gusti marak ngabiyantara Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya kawula cumawis ing manah sameka ing kati saking mula buka ugi sapunika wassalam minyak sabda patuko wonten gesang
Ibu bapak saudara-saudari kekasih Kristus, bacaan kita saat ini dari Kisah Para Rasul pasal 18 ayat 24 sampai 28. Apolos di Efesus. Sementara itu datanglah ke Efesus seorang Yahudi bernama Apolos yang berasal dari Alexandria. Ia seorang yang fasih berbicara dan sangat mahir dalam soal-soal kitab suci. Ia telah menerima pengajaran dalam jalan Tuhan. Dengan bersemangat ia berbicara dan dengan teliti ia mengajar tentang Yesus, tetapi ia hanya mengetahui baptisan Yohanes. Ia mulai mengajar dengan berani di rumah ibadat, tetapi setelah Priskila dan Aquila mendengarnya, mereka membawa dia ke rumah mereka dan dengan teliti menjelaskan kepadanya jalan Allah. Karena Apolos ingin menyeberang ke Akaya, saudara-saudara di Efesus mengirim surat kepada murid-murid di situ, supaya mereka menyambut dia. Setibanya di Akaya, maka ia, oleh kasih karunia Allah, menjadi seorang yang sangat berguna bagi orang-orang yang percaya. Sebab dengan tak jemu-jemunya ia membantah orang-orang Yahudi di muka umum dan membuktikan dari kitab suci bahwa Yesus adalah Mesias. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagia setiap kita mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Renungan saat ini dengan tema Apolos. Tidak heran Apolos menjadi guru yang termasyhur karena ia dengan rendah hati mau datang sendiri ke rumah Priskila dan Aquila untuk duduk dan belajar kepada seorang pembuat tenda. Namanya menjadi buah bibir di gereja-gereja. Kamu harus mendengar Apolos bicara, kata warga gereja itu satu sama lain. Tidak ada pengkhotbah yang bisa menyamainya. Hal ini berlangsung terutama di Korintus, di mana sekelompok orang mengidolakan Apolos dan memandang rendah Paulus. Ibu bapak saudara-saudari kekasih Kristus, wajar jika teman-teman Paulus selalu bersatu mempertahankan rasul yang mereka kasihi, sehingga terjadilah persaingan yang tidak sehat dalam gereja. Merasa terkejut, Paulus segera menghubungi Apolos dan mendesaknya untuk kembali ke Korintus, sementara ia sendiri akan tetap tinggal di situ. Namun Apolos menolak. Sama sekali bukan keinginannya, dan juga bukan kehendak Allah bahwa nama Apolos harus ditinggikan. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai. Semoga kita manggalaken sedya ing salebeting pandonga syukur lan syafaat. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka. Sabda ingkang saestu tansah ngatak lan berek wonten gesang kawula murih nuhun ing karsa paduka. Duh Gusti Allah, nyuwun kawelasan, nyuwun pitulungan tumrap jagat, tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia, menapa kita salatigalan kita sak kiwa tengenipun. Kawelasan lan pitulungan paduka binabar nyata, murih kawula kaulalan saking pakebluk COVID-19 menika. Mekaten ugi kauwalan saking rupi-rupi bencana ingkang dumados. Gusti ingkang paring manah kawula tansah tatak lan tetek kebak pitados lan pangajeng-ajeng murisih pangandi paduka pitulungan paduka binabar nyata. Wilunggan
tumrap gesanging pasaman paduka ing sandinging jagat. Gereja saindenging jagat. Mirugan Gereja Kristen Jawa Salatiga Timur. Anggenipun tansah nuhoni ngestokaken dawuh paduka, mbabar katresnan paduka kasaged nodha Gusti. Lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang karancang saged maujud nyata murise katresnan paduka karosaken dumateng sok sinten kemawon. Kasaged napa para pelados paduka inggih kaji Salatiga Timur saged ngayahi ayan peladosanipun kanthi suka bingah kebak panuwun. Ayat menapa ingkang sami kawula ayahi menika namung berkah peparing paduka. Gesanging umat paduka ing sadeng abot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng kabetahanipun paduka kitansah cawi-cawi paring pitulung. Paduka mbabar berkah pangreksa panjangkung pangrimat murih kawula ngraosaken bilih paduka estu-estu Immanuel. Kanthi mekaten lumantar berkah paduka menika kalau saged nyeksekaken pakaren paduka ingkang adi menika dumateng sok sinten kemawon ing pundi paduka papanaken kawula. Tunggal lan setunggalipun kalau tansah atut rukun sesinihan sami nyengkuyung setunggal lan setunggalipun sami sesarengan donga dinunga sami gatosaken setunggal lan setunggalipun mekaten ugi sami njurung ing kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan menapa dene syukur. Mila senajan to kawula kapisah-pisah dene saged manunggil makempal sesarengan aning kawula tetep ngraosaken caket rumaket minangka berat ageng kaji Salatiga Timur. Gusti Allah berkah paduka binabar lumintu wonten sauruting gesang. Mila menika ingkang dados sangu nenipun kawula nglampahi gesang. Sae gesang masamuan, gesang bebrana ageng masyarakat, menapa dene gesang ing brayat, menapa dene gesang ing papan damelan ingkang Gusti paringaken. Gusti saestu kawula nyuwun sih pangapunten paduka. Lan sawetahipun atur panuwun lan panyuwun menika kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus. Kawula badhe ndedonga kados ingkang Gusti Yesus ucal. Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka ingkang suci mugi dipun urmati dening sedaya tiyang. Kraton paduka mugi dipun estokaken dening sedaya tumitah ing salomahing bumi. Kados dene pangreh wau wonten ing swarga inggih dipun estokaken dening para malaikat. Mugi kawula paduka paringi rejeki ing dinten menika. Kalepatan kawula mugi paduka apunten. Kados dene kawula nggih ngapunten tiang-tiang ingkang sami damel kalepatan dhateng kawula. Kawula mugi sampun ngantos paduka tegakaken kenging ing godha. Nanging mugi paduka walaken saking piyawon. Awit paduka menika ingkang ngereh samukawis, ingkang kagungan pangaos, saha ratu ingkang mulya ing salaminipun. Amin. Ibu, Bapak, Saudara-saudari kekasih Kristus, bersama kita akan menerima berkat Tuhan. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.